Bagaten suwuk salam pambuka saking Brokonco Sang Kuryang Woyo-woyo wonten ing kalenggahan dalu surate agete pun lelipur kanthi jumeneng lir gumanti pangajab saking sak kadang mugi saestu mangke anggenipun lelipur katur bapak ibu kasampun keparang rawuh mliki keluarga ageng bapa supama sekeluarga na saged damel suka renane penggalih ugi jagal lenggah sinambi jurung pangestu kecamatan tempatan sekalian Mbak Vera Natalia sekalian Mas Muhammad Saifullah mugi saestu ingkang badhe ngebyur wonten ing bebrayan enggal tansah langgeng ayam tentrem pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rezeki ingkang kathah halal lan barokah amin Allahumma amin lan bebilih mangkel sakadang Sang Kuryang kalenggahan dalu anggenipun lelipur kirang nuju prana lumantar kala tansah nyuwun agenging samudra pangasami laju kula suka parisuka serengan Sang Kuryang woyo-woyo Surakarta hadiningrat sepisan sawanipun Mbak Indri Mbok Indembi monggo katuran jumeneng. Balik ke piye maksudnya? Ujung jari mlebu sithik marai keri. Penting kan balik. Saya ngajak horor. Kok horor piye ta ngono kuwi? Lah. Pikiranmu aja kebak laranse. Lah piye ujung jari mlebu sithik marai keri lho. Lah saiki ujung jari dilebokke ning silit pitik. Heeh. Lah menya mesine pitike lak ya keri ta? Apa genah cethok? Lah tak pitik ya meneng ae lho. Enak kok yo ngerti pitik keri kae. Berarti tahu berarti. Kan lebokke nggon mumbuh. Wong mangsalan kok mbok bantah. Yo wis sak arepmu mangsalan. Inggih alhamdulillah, Mbik. Heeh, Kang Mas Unjel. Kalenggahan daluk menika saged sowan wonten ing tlatah Mojorembun. Mojorembun geneng Kali Ori Rembang. Ki wonten dalemipun Bapa Supomo sekalian Ibu Pasri sekeluarga iseng usahanipun travel karya mandiri ngaten di Pak Supomo ki ngaturaken sembah nuwun sampun nimbali maringi rejeki mugi saestu berkah barokah amin pikantuk leliru ingkang langkung kathah amin mugi sabibaripun kagungan hajat usahanipun tambah sukses tambah ngrembaka lancar keluargane nggih ayem tentrem. Amin amin ya robbal alamin. Kowe nek ndongake wong sik pintermu poyo. Lah nek kok uripmu kok muntir iki lek ya wirang to nek ngene iki. Ya ora ngerteni mbik. Dongane sapa sing dijabah Gusti iki ra ngerteni. Nek dongamu tetep mandi. Nek kok kowe dhewe ora mandi. Ora mandi kepiye? Nyatane. Ngopo? Nyatane. Nyatane apa? Kowe njaluk modot ya gak ya ora iso modot. Kuwi donga sing mustahil. Mustahil. Ya kuwi sing mustahil. Wong donga njaluk modot wis pestine ngene kok. Sing penting ki alhamdulillah. Ngatek kene. Sehat wal afiat. Amin. Wae. Kahanan modal kaya ngopo ora apa-apa. Gedhe dhuwur kuwi ya rong karuan sehat. Sing penting cilik ngene mentes sehat. Wah, ambemu ngecret ta rumah aku. Nyatane ya wingi njaluk kerokan. Ngopo to, Bi? Kowe munggah bapak-bapak sing temburi iki ora pirsa. Lha wis dicepaki panggung dhuwur lho. Ya Allah, Bi. Ngono, Mbak ya matur nuwun ngono kowe iki. Apa-apa kok mas aku ora. Matur nuwun, matur nuwun. Lah diunggahke kudune lak ya penak matur nuwun. Munggahke yen nggo perasaan alon-alon aku iso ngucapke matur nuwun. Lah karepmu? Lah kowe ngunggahke mbok uncale kaya pasir lho. Matur piye? Tanganmu.
piye-piye kok salah to Mas aku. Dunggahke mentes gak gelem, dunggahke alus gak gelem. Ya nek tanganmu. Lah tanganku nyapa? Kowe ta penasaran kowe. Penasaran apa paling nggih cilik nggih, Pak nggih? Injih Kang Mas Unjak ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Ora sang nglangak to. Nglangak piye nyataku ngene kok nglangak piye to. Ya rada dipenerke titik iki lho. Injih sugeng pepanggihan malih kalih kula sak kanca Sang Kuryan. Tebe saking ngomah. Alah. Ngomong wong bener kok setebe saking ngomah ya bener kok ngomah. Ya Allah caca. Mbok kira. Dok ana to kene kok tombok ndas ilang. Engko diganti ndas trek. Ku nabrak kowe kuwi ya. Injih. Engko Pak sinten ingkang mung gati Pak sinten? Lho, kena lali to. Ya etok-etoke kok ya. Pak Supomo. Dicaketi. Pokoke engko dipadosi Pak Supomo, piyayine lenggah wonten pundi pokoke engko digoleki pokoke. Iya, iki sekalian Ibu Pasir. Pasir. Oh, Pasri. Pasri. Mengko suwe-suwe dikekrek wong kene iki, Mbak. Ampunten, Bu. Wong Ibu Pasri ya Ibu Pasir. Ngono. Aku rada blereng-blereng ngomong. Lah blereng iki nyawang sapa to, Rono? Lho sulap iki lho. Ayo atur libur. Apa larase sliramu sar baturke? Ya velokno. Velok apa? Nem no. Mbak, eh? Nem. Ya wis. Monem luroci. Tempi mama. Monem luroci. Kowe jalemu pelak kok Slendro? Manut aku kok. Obah gayane. Aku manut cah cileke manut. Soale dokono do kene ra manut awakku remuk ra iso mulih. Urung-urung kok ya wis ngembon ngono weting aku. Ngembun kaya padasan ae wong panas iki lho. Lah dilap lek di syuting lek ya ketok mencongor to nek ngene iki. Mencorot. Kan iso glowing malah. Alah wong berminyak kok glowing. Si. Bawa apa kuwi? Si. Ya. Manam luroci sing bergas ngono lho. Si nawang da. Tanbo seni aku ini rakor kowe lho rata lati ya iya ngurat paham matur lho mbe ya kenang ngono kok ya nyak ini ya rasa teko cangkem ya ngopo lho jenenge kene arek ngelapi lambe iki ora rasa mangap paham lah kan kowe ngelapi pipi rai-rai kene rasa teko kene lho wong kene lagi bawa barang kok kaya api-api ayo nyawang wong yo aleman dadi nyawang ingsun ki aleman ngono ayo ning aleman bengi kowe bengi ki tak lokke ayo soale aku matur nuwun nang apa ya dokono dok kene lho mbek nyapa wis sawet esuk mangkat jam piro mau awak dhewe jam 09.00 kok ngomah iya sore tekan kene arep adus aku ora iso ya matur nuwun lha ngopo to mbok cidhuk kene ngemberke matur nuwun dadi aku abengi tak lemayu we. Wah aku ora karo kowe ora iya kincit aku umpamane ngono aku ora iso adus aku soale polahe dhuwur arep nyidhuk gak gedhuk ya carane no. Nggih, ngapunten Bapak ingkang dipun transit pondokan. Nggih, mbok bilih benjang madosi sabun ngapunten wau kelen ten kalenan. Lah kok mbok kelek niki kepiye? Lah aku gondelan ratakan ora cukup ini merucut ngoten. Kuwi kok aja mirang-mirangke to. Lah kelangan gedhen-gedhen to nek ngene iki. Lah sabun ya. Lah sabunoe karo nyawamu larang sabune lho. Bayuh. Wong menungso karo sabun kok larang sabun lho. Oh. Rumah saku sabune piyai mriki iki larang karo nyawamu iki larang sabune. Nggih ngapunten Pak. Rekoso tak lakonane. Ya. Angger aku hento nyawang. Lah mbok yo nyawang. Nek aja suwe-suwe leh mu nyawang aku. Cah cendhek. Cah bagus. Sak dulek. Kaya tulang suwek. Ora iso ngadeg, ora nek pethingane belas iki to. Iki wis ngadeg lho rumah samu ki.
Kowe ayu-ayu kok kira ngono to bik iki. Kok kira pitok iki? Iki ngadeg lho. Oh. Ya bener ngadeg modelmu iki lho, modelmu lek sak ulur kacang iki lho mikira. Lah modelnya kaya api-api oh. Apik no ndek nyon pirsa bapak-bapak ibu-ibu. Model kaya tong glundung ngono ya. Kelok sak ulur kacang. Lambemu abang. Ngono ki kok kowe nang aku ndek ta. Bengi sarapan dhuwur tak kwekrak iki malah. Yen mati aku wis kurung. Matine keslentak jaran. Angger tresnaku mbok tampa kok matine selentak jaran. Napa tresnamu? Lah ya wirang ngono donya. Kok iso wirang lah masa dembi kok nampa tresnane uncek lah ya berkah kanggo kowe musibah kanggo dembi kok iso lah ya iso to kok iso dandan ayu demes kok ngene kok entuk sak bubut rambut iki lah ya kudune kowe bersyukur umpamane lah nyapa kok dadak bersyukur rasa dicukur wis bersyukur beda to kok bersyukur iki lho ketok menos bersyukur kok beda to syukur iki ya syukur. Mas aku nomoan syukur ki matur nuwun karo Gusti Allah. Nggih, kan jodho aku ki kudune senengmu ra ukur. Wong menungsa sak ngirit-ngirite ngalam donya lho aku ki. Kok iso? Lah wong pakaian karo tengah meter iso turah iso dhuwuran lho. Lah nek ngene iki sing repot iki ngene iki. Ya aku ya netok kowe malah remuk aku. Lah kok iso remuk? Remuk to ya. Lah nyapa? Ibarate lintang itu gajah. Aku lintai kowe gajahe. Ya malah demes. Yen cara kewan ngono ya kewan bebek karo kolam. Aku ke bebeke kowe kolame. Kok iso? Dadi wong malam pertama gur munyer nglangi terus kae. Mubengi kolam kuwi. Lah nyapa kok dadak mubengi? Arep go golek ku rasane ra ngerti. Carane no. Carane. Nyanyi? Ya iso to. Kok kono ya, Mas? Ya manut. Kowe engko melu aku, aku melu kowe. Nek aku melu kowe, kowe gendong aku. Neng nek kowe melu aku, kowe tak gendong mburi. Aku melu kowe. Oh iya. Katemang aku, kowe melu aku gendong. Ngono kok ngakune lanang jare. Eh, berkah jare entuk dembi. Ya wirang no. Kok rumahku. Ayo tak gendong. Ya tak. Lara jawae anu. Sambung panci dalu. Ayo ndang nempel yo. Kose tapi wedhe ketoke nafsu ne rame lho. Ora kok nafsu selak ndang lagu to. Ya ya dah. Ngarep mburi. Terserah. Iya. Jangan ngomong mik. Ayo. Aku main sik iki to. Yo genah no. Yo rada mek mendek kok. Allah cah. Mici. Yo. Wes, kaya menek iwe trembesi ya aku. Sing gede pak. Oh,
iki dong aku. Ora kok ra aku mbok doke to. Lah kowe yo anu pegel kok iki anu. Nganyelke yo yo. Nganyelke piye? Digendongi mbok yo wis meneng demes ngono lho. Meneng demes kepiye wong aku arep gondelan ki tanganku ra cukup. Samarke jiblok lho aku. Ora kok masalah kuwi. Gak aku yo ngempet lho. Cok bakalmu ku lho betunduk, betunduk. Betunduk, betunduk. Lah kene lak yo keri to mesti iki. Betunduk. Ora kok betutuke pas weteng iki lho. Pas weteng opo? Bekan ngene kok. Ora mungkin ngene iki betundu, betundu ngono mau iki. Lah aku lak yo keri to nek ora tak doke ora iso meteng iki aku yo ngono. Gak aku. Kowe tenanan. Lah tenan lah ora tenanan ora tanggapan ora tenan. Yo tanggapan tanggapane mung ngrowokmu tenanan kok. Lah kowe nek pengin ngrowok aku yo aku dikrowok ngono lho, Mas. Moh. Ora apa-apa ora ana korengen. Ora kok korengen. Iki apa? Aku ngrowok kowe kaya nguras sapi teng. Kowe ngawur ae kok. Aku mbok anggap apa lho, mbok anggap sapi teng edan. Ora, ora. Wis aku pegel tenan bi aku. Lah pegel ki nyapa? Wis mbegagakku kekamban lho, Mbik. Lah kok rumangsamu ki aku gepe aku kok lho, nawon kemit lho, ki nawon kemit lho iki. Eh, nawon kemit ki langsing ngono lho. Lah kok kurang langsing? Dene ana nawon kebo yen kuwi. Cantik itu tidak harus langsing. Terus gendut pun bisa boys dong sih. Boys ki apa kuwi? Boys ki mening lho. Oh, alah. Silang lu dipijet-pijet. Terus bojo lemu nek ngekep anget kandhane kok ngeyel. Alah apa? Nek apa? Bojo lemu ki serane petingane. Kok iso? Alah dikekep ngentut. Disayang angop. Lah ora macem-macem. Kloni ngorok lho. Ibuke lho, lah ya padha lemu kaya aku lho. Mboten lho, Bu. Lah ngelak kene iki lho, Bu. Iki lho nganti ibuke iki mau ya penasaran. Penasaran karo sapa? Demok aku. Lah ngopo? Iki penasaran, yo penasaran to ibuke. Kuwi menungso asli apa ora? Dadi didemok ngono. Dadi didemek. Sing didemek ngendi? Yo buri kene. Oh, tak kirane cok bakal apa ngendi? Ora, ora, Bu. Terus e sik. Nyandi? Nyingkir ke sendalku kok tak ilang. Kan kene wae nyapa to ya kok ya. Rodok rene rodok rene. Bik, nyapa? Mbok bali rono lho. No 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 no. Yes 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 yes. Kok no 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 kepiye to kowe iki? Bengi iki MC kudu manut penyanyi edan apa? Mosok MC manut penyanyi. Lah MC ne gedhe dhuwur gak apa-apa. Ora awake dhewe iki kon rene kon lelipur katur warga Mojo Rembun mriki. Wis ngerti rasa momo. Ora kok kon gawe penyakit. Kok penyakit piye to? Lah kan yo mesake to bapak-bapak sing nang kene kok kondur jagong malah do loro tengeng to. Lah ngrene kabeh lho iki kok dadi awake dhewe rono lho. Lho. Tegese iki ngene lho. Ngene lho crot. Piye? Tegese iki diratani ngono ora paham kok kowe iki. Dawuh Rama. Oke, matur nuwun. Saking Rama sinten? Joko. Oh, Rama Joko. Pak Joko. Ngersake napa, Kang Mas? Oh, ngaten. Rama Joko maringi bebingah 50.000 ngersakne gubuk asmara. Matur sembah nuwun Rama, mugi saestu berkah barokah. Ngersake apa? Gubuk asmara. Iya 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 iya. Wis ngerti ya. Heeh. Kok ora ditangetku garape apa ngono kok ya ora apa. Oh iya, garape napa, Bapak? Garap campur sari alus napa gayeng? Oh, campur sari. Kan iki kok sangkure ngeten, garap garap dangdut, garap langgam, garap rock, jero rock ngeten. Edan bi iki lagu lho iki lho. Ya kok manut kanca-kanca sangkuriang wae. Harape kepiye ngono lho. Iki dilanjut. Ya. Sing lanjut aku kok kowe. Ya kowe lho terusno. Adune ra iso to kowe. Genah cetha no kok. Ya ngono kok wani nampa job to iki. Lama. Syuting Mas. Untune bledos ya cakepane ora kuwi kok. Aja rene aja rene lho, balik rene nyapa. Mendah bayo. Oh,
suwe dibaleni suwe nek piye aku ora paham bali rono yo iso gendong neh ora hah ora mlaku dhewe aku pegel aku malah penak apa lho kok mbok geretin ae bali rono piye piye nah syukur mati to mikmu wah. Halo, mati. Wes rene bali rene, kae nggo mik kae. Ya Allah. Piye to biaya ayo iki mik siji mati lho. Lah, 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 lah dadak bareng lho. Ayo. Ya wes. Boh yo wes to bi. Kowe agur pengen gendong aku apa peh 2 taun mergo corona ra ketemu kowe kangen karo aku. Gak terus dijiglokke tenan iki. Marai teratapan ya medeg-degan. Mason ngapunten niki mati nggih. Mbok bilih menika batunipun pejah. Apa aneh. Baterai kok pejah. Sebanuan Mbak Indri, Mbak Endembi, pinarak lelegahan lelagon sambung wanci dalu sampun kaaturaken menika anggeteripun Ki Sukron Suwondo menika dalang saking Blitar katur lumantar serangan kanca-kanca Sang Kuryang Woyo-woyo kalenggahan dalu mugi satawis saged damel suka parisuka ugi jampi saya.